Lailala. Ayo Dan. Mas. Ayo. Aduh. Hei. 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 Mambu corok. Lah nu suara dikumbah. Baleni. Jajal aja baleni yeah. Mane. Baleni. Sing bener mah. Iya. Wong dhewe dalan sing warna-warna kene mburi ki dalan bener sing mabu damen. Lah suwer kan. Telung dina ora ganti lah. Aduh. Labasan. Lah kon ngepriwe maning? Gombrang-gombrang. Aja brutune. Aja brutune, aja aja gemblunge. Aja gelunge. Kuwi lho kok nyurung. Hah? Priwe? Dikapok-kapok kan durung. Nye pangannya, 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 pangan. Wong kok kayak banget kok, ngatake pol. Si ngatak nyong apa Rika? Lah wong anu apa-apa kok nganyur bae ngodor bae. Ramane wong iki kok ditanggepan wong gemblung. Justru nyong kayak gemblung-gemblung rek karo tiba gemblung. Ning nyong seneng kowe gemblung nang kene dadi liake duit. Wong gemblung kuwe justru sing ora tau mriyang. Jadi nek wong gemblung ora mriyang. Rek tau tumon wong gemblung kerokan, wong gemblung kepanasan riang, kudanen riang tau tumon. Lho nek kowe nek kepanasan kudanen ya ora mriyang. Ya ora mriyang, rek tau tumon wong gemblung antri nang apotek tuku obat. Ora mbok. Apa mending mau gemblung. Aja ngantuk bi. Pipiku jeneng ngantuk bang. Sing ending lah. Eli. Ngantuk. Orang ngantuk bi. Botak tukok na bakso. Dia kan kayak meripat Cina. Apa kepengin bakso ku bi? Hei. Nyok
ben lambene ki lambene nyong bejat ke. Ujare lambemu ora. Arti bayar pira jane ki nang waluyon rae go tampungan kaya. Wong nyong ben ngeceblesan ki. Hah? Ngeceblesan mau. Dadi lambemu ndower. Nggih, Jon. Ndang udah sampe wis ndower. Lambe kok. Goblok pala dewer-wer kaya ndas muruwak. Parane. Sengit. Ada lambe kiye ngapa lah? Wis ana 7 taun nang ora ketemu ora karo kowe kepengin metot. Kapan nane kowe? Ngene. Ki diterusna mek dinema. Kemari ngobean ben karo gendakane. Bocah kok kaya kue nyambet jajal nyok karo mandan. Kepriwe? Wanu kemelingkingan lho. Ngene lah karo kowe karo nyorot doyan ge. Bonyong ruwek nang kowe. Bocah kok kaya kiye. Allah. Allah. Masa tibane milih. Ki teneng menceng nek lunge. Nang nyong iki maaf nek tak dadi bener nak. Wis. Mudah mana mudah mana. Ngomong menceng. Ngene mudah mana. Wong raine sing menceng. Wong raine sing menceng kudu gelunge. Rika bae menceng kuwe. Blangkone bener nak menceng. Beneran delong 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 kae bener. Rika menceng tenan. Tanganmu anu celutak. Bener nak lenak bener. Beneran anyong. Pokoke anu melu celutak bakire jan. Yo ora celutak. Kuwe menceng kuwe. Ora gagah. Ora gagah menceng. Kayak didelong nak isi. Menceng ya men yo kepengin menceng. Wes utak-utak kae menceng berarti. Ayo yo. Mane kudu digarap bae yo. Bocah kayak kali aku digawani ngising-ngising nah banget. Wong main kayak sadar bokong Erika. Kita tidak kepengen numpang. Aja ditunggangi mah. Nang apa sih nunggangi dewek apa? Iya pak. Ya pak. Dikeoli. Oh dikeoli. Bokongmu karo bokong Erika. Keol-keol. Oh geserekan, geserekan. Gesek, gesek. Oh gesek, gesek. Menang paling. Tapi nyong cilik. Nyong cilik rika gede, kaya kan dia gede. Bocah padon mapane aja metatak-metatak. Mingkup. Ya. Mingkup. Tolong, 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 tolong. Walah jar kurep mati pala anu kencotan nyombek kencot jar ini kadok cokan get-geti lah nyombek peri weteng jar siapa kaya jane kali ya belentung jajal dundang kok ngene belentung ngitung jajal jajal tung eh tung kaya ngene kepengin duit apa rokwe tung
Yo maras. Maras senang apa? Maras mbok enak. Aduh. Allah, Allah, Allah. Mulane jajal ngene tung, ki ngene tung. Tekandani ngene tung. Bopong ae ngalih nyong, ora gelem ora bopong. Dibopong, Mah. Kowe iki kuat anu cilik iki. Halo cintaku. Cintaku padamu negeri pokoke. Alah ngali lah mbok peteng maning lah. Cintaku. Aduh. Orang urung bojone kaya kae del. Pak pacar apa bojo? Bojo kaya kanane wong bojo. Ngene, Cok. Joas. Eh? Non. Ngene, Cok. Non. Kang badut ke cocote ngoki. Pacar kaya beda imah. Iya, Cok. Walah. Dasane wis ora kalu-kaluan bojo kaya pacar. Awas mbok ngidem ndase kuwi. Jaka ke jabang bayi jeneng untune wis padang gregeli ini ya. Iya si bayi. Kepri weh. Jadi kena asih bocah. Asih. Kayak bocah nyong. Iya. Bocah apa? Bocah kemblung. Bocah kemblung berarti kemarin mulai duit omong. Iya. Halo sayang. Tung. Non. Kejane apamu? Nyong apa? Kejane cinta kepadaku lho. Hah? Cinta padaku lho. Dadi wis kawit sore krembat, krembut, krembat, krembut mikir nak kowe. Tapi sayang lho. Sayange. Sayang kok aduh jan. Aduh, padu. Ki teneng katoke ulidok lah. Nang apa? Aduh. Aja berak-berak nang kene ngapa lah? Saru. Aduh. Sing bener lah. Bahasa nu kae untune rogol kabeh miki. Jadi kae ganti karo untu barongan ana ora. Untune kaya gadil garis siji kupis. Malah ditampung. Gumun kae kok kowe demen dai mah. Geh. Geh. Bisa nyong demen mengki ya gemien. Gemien anane ketek langka wong. Mulane iki gagah dhewek. Wonge siji to dinggo maning kupluk. Wong anu sekebun binatang gagah dhewek kaya lho. Dibalik. Balik. Iya. Iya ya. Menceng. Rasane sudah kadukan. Sipeng. Ngapa-ngapa nek kok. Manjlep manjlepen lah kuwi kok kena. Males mbok ndase copot. Nggih. Ki anu karep arep kepriwe janjane? Nggih. Wong miki nyong gumun maring dak imah. Gumune jerek kowe bojone kok dening abdeng wis tuwa kowe mapan wong sugih piye? Iye, warisane pirang-pirang dadi tekaran. Darane. Kan kok nek wis tuwa dadi gelis cepet. Dadi kowe golek bojo sing tuwa. Sing tuwa, sing sugih, sing gelis. Sing gelis sing cepet. Sing cepet. Cepet mati. Diancakan. Warisane akeh. Iya aja kaya gue. Kok priwe sih? Gek nang kene sing ajak-ajak aja gede semanti. Ngomong gede semanti yang kok kok priwe bagaimana ya? Aduh. Ya cintaku padamu. Halo sayang. Iya. Deh, wong sing nang kene gue merem kabeh koto kaya men ora ngerti nyung gandengan karo dak imah. Oke. Wong kae iki bisa nembang apa ora, Mah? Lah ora apa bae tenye. Ora jagel nembang. Bojo lengger iki kudune bisa nembang apa bae tenye. Joget tenye nembang tenye nyopet beteye. Aku jengkel, aja jengkel, Jo. Iya, aja kae emosi, Jo. Wingi kae bojo lengger kana emosi, mbok kudu lumah mati, ngene aja emosi. Jo, cintaku sekonyong konyong kader. Iya, ayo joget dong. Karo kowe wong baku sing baku lemper. Iya. Yeah. Lempermu pancen super. Resik tur anti laler. Yen ra pedo setina nek sirang dien. Cintaku. Geh, geh, juragane kon munggah ngene ya jeneng kono. Ya kon munggah ndase iki. Karo juragane kowe ya kepengin. Nah, yo nang kene karo juragane kok mbok domai. Nang sapa? Ya nang bose ya. Aduh, apa nang bose? Ya nang kene nang bose mbok saya kan bagaimana kepriwe lho. Ya cekel kowe lho. Rasane enggak enak gitu. Rasane ora enak. Iya. Dene ora kepenak kepen ora. Ramane nek, Mak. Ya, Mak. Asa nang kula bae. Mak. Menyat.
Nyat, Mak. Menyat. Atasi, Mak. Ke sapa maning kae? Dawa martil, Mak. Singkon menyat sapa iki genae? Yo. Ala ora lah. Martile gawa. Hah? Sing gelut. Kekean. Ke ngarasi jibain wong anu papane sesek. Lah ya loro ya apa-apa. Wong ki ana lengger telu. Kowe arep milih salah siji ngono. Nyong apa? Iya. Nyong anggar milih sing siji, mbok siji ora anu apa iri. Iri. Lah milih sing siji sing junung dapat, mbok nyong semaput. Sing junung ndi? Ya kuwi sih. Suwune yo. Ki, aja celami ta. Jalebna, jalebna season maning apa? Nyong season. Kowe maring sing junung ya demen. Ya demen lah. Dene PKB demen kepriwen kok? Nyong senajan kaya iki. Aduh, bisa enggak lapak ya. Bisa enggak lapak. Mati apa? Enggak mati. Bener. Lia milih sing tua sing sugi. Anu wis dilele patuk karo ngentut. Aku ngandel. Ki nyong diperintah nang bosan wayu ku nyat dikocok jelas kaya ku nyong iki. Kayu terus nak, wong buka ada cewek cewek nyat ngegong. Tinep na bae wis wengi, kalime ya wis turu lah. Ih, tuli kaya nuna ku sing wis. Disiarkan. Jadi kau orang apa? Orang kepengin joget karo Daimah kowe temenan tung. Aduh. Bok enak kenal. Ge. Anu mambu apa sih Miki? Bi. Hah? Utuh mambu brembang, bang sereng. Mambu jeruk pentil. Kencuk. Orang kowe pancen pinter milih bojo sing sugih kowe ya, Mak. Sugih sing tua, gelis. Bojo cilik kok jan pinter banget, serbane apa-apa pinter kowe. Golet bojo ya pinter. Pinter golet duit pinter. Golet duit ya pinter. Pinter nang jero kupluk be ketemu. Nang jero selesepan klambi ya ketemu. Apa ngene kowe arep bojo maning ping pitu, bocah kok ndelem bojo. Nek ora kilaf. Bocah kawit perawan kowe ngene lagune kaya iki bahan kaya gumun nyong maring kowe mah. Nambae lah, asi uman mbok lah. Asi uman asi akeh iki bi. Ki diwulang bi ponakane bi. Bocah kok kaya iki. Nggih. Dheleng kaya pitik bon. Lha rek gage-gage. Ayam ngempani ayam. Gage. Maju wengi ki malah maju dadi gawe ke bocah. Gawe gede apa? Nuwun sewu Mbak Daimah. Ki mau bapake jere nyongkon mentu mengko kon lagune langsung caping gono. Allah, tuyule sapa iki? Hah? Aja ngomong tuyul, kae wedi maring kowe. Aduh, saiki bali Bu, ngopale gawake lu. Gila bengi. Gue banget medine maring kowe sih. Aja mbak, bocok kujon. Lah daripada wedi nyong mending tak wedeni sisa. Kepriwe mikin jek. Lagune Caping Gunung. Caping Gunung ki mbae sing dalu ki sing ramane sing duwe omah. Ramane sing duwe jahat ya. Aja jahat. Aja jahat. Wong aku bo. Singit nyong maring kowe. Ning jere ki kon dijenggleng. Kon dibowoni nangis ke ngandel ya, dilapen ngandel lah ora ke bagianane bibine sing kon bawa ya bareng-bareng iya mengko dijenggleng bibine melasi wis kesel ket wingi on bledek bain ya ngedur 30 dina ngatek 30 dina ngedur 30 dina ngedur ya. Ke bibine senenge sinden wayang sejen karo nyong nyong senenge sinden nebek ut. Nek bibine senenge sinden wayang, nek nyong senenge sinden ebek. Bisa nek kowe senenge sinden. Nek sinden ebek, kowe labuhe awan tok. Awan tok. Nek sinden wayang, labuhe karo wengi, ngatek esuk, mengko mangkat maning, awan nyinden maning. Nek sinden ebek kan awan tok kok ebek-ebekan. Lah wengi kena ebek-ebekan dhewek nek kowe. Maksud gue senenge kowe. Iya senenge nyong. Dadi nek awan ebek-ebekan nyindeni. Ebek-ebekan nyindeni. Ya, oh wengi. Lah nek wengi. Gue ebek-ebekan. Puas. Caping Gunung. Mumet ke mikirna bocah kiye, Gus. Aja mumet-mumet lah. Hah? Ora lah. Apa numpak nyong kowe? Nembe jam 11 aja ebek-ebekan. Ya, kok dhewe maneh. Ya jajal dibawani main di rumah penanang bae ya, langsung mung gampang. Tinting-tinting dijengkleng nang sandinge kana. Gae men gene sabar
Arep dipijet apa, Mbah? Aduh, arep mijet iki. Sangu mbok, Mbah. Bengi. Asi-asi sambun bengi kowe, Mah. Nyawang. Oh. Ampun, mboten susah. Mboten susah. Oh, jar kono arep njukut duit nyong gadaban. Oh, aja dijaluki duit kan wis tua dongane kowe sing ape. Ya engko tek wae nang nyong kok. Diwehi. Tek njaluk desa tering Pak Lurah. Pak Lurah emang ngendi ki ya Pak Lurah? Ya lu nganti jaluki duit bae nang kowe kok. Masih sore kok bali. Ngerti ya nyong iki melu sisan. Kowe sik ora wani undang-undang Pak Guru. Yo, ibu budi sit pelapak lah. Didampingi nang ibune kae. Ibu budi sit ibune lah. Ora panik kowe. Dudukna disit Bang lah, kon kontur disit. Duh nyon dadi lemes ki. Lek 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 lo kaya nubu apa duh. Sing nambahi sapa maning ki lemes. Geri lemes kok priwe njajal? Lokro. Kaya lumbu. Kaya lumbu. Ayo dilanjut nanti terus nah. Inepna bae lah wis wengi. Sepira miki? Saben pengi. Nyawa. Ngoduh John. Ora bareng lah. Sing jembeleng sapa are? Sing jengleng. Lah kowe bae ngono. Nyuk seneng mari kowe nek mumbul-mumbul. Nyuk jengleng. Nyuk ndeleng bae kowe mumbul-mumbul. Kok kowe gelem mencolot mengana sih mesti nyong kepengin ngerti mencolotmu. Serampang serandal ngene Rita. Diterus namaning. In memajang. Ha ha. Hamong ekara. Janur. Aja wegi ben pokoke. Enak banget kan. Aduh. Kuning enak banget. Janur alah enak banget. Kuning. Janur alah. Janur. Kuning. Janur. Janur. Kuning. Janur. Dene kuning ora rampung rampung. Lah kepriwe? Kok gutuli sike mung janur kuning. Kepriwe sih janur iki? Aduh. Pisan bae apa? Iya kena. Janur kuning. Wis. Wis aja petatak. Enak banget kendangannya. Gak karep kucing. Asem. Keri lambemu. Lah monyo. Kembang. Monyo. Nyung pinggir kok keren suara. Nah balik baik ketemu baik kerungu suara aku. Hah? Ketemu mau kerungu suara aku. Orang genang kerungu kena suara monyo nang buritan. Nah pun kena kupingnya kena gobok kerungu kena. Tindek. Aduh! Gak ngerti gak? Aduh! Cukup lu. Kepindah. Kepindah sih gini. Sikile kepedak. Duh larane jan langsung nggih pating kremut. Pokoke nyiksa nyong nggih wong nggih. Simpe baline ato iki. On gunung. Maju. Maning yo. Wah, yo man, boleh arep kenang setruk ngono. Jajar ngono. Balik lem kenang setruk ya bocah. Kenang apa seturuk? Hah? Apa? Apa? Nek ngomong sing genah. Setruk. Kelak kalonen yang mulai ngomong apa ya? Kepengin tak cimit maning nanyong lambene. Aja, bisa nyimit dewek nyong. Keri pacitan, bisa kembok. Pacitan ake banget, tenang bae. Ha ha ha.
Lemes. Drama sing mantan dulu, Gus. Jejek. Nemen mambu damene iki lho. Mumet bibiku. Breng-breng ya, Pi. Macet nang sandinge. Aduh, kami mau ngapa ning gane? Reganti kenal. Mambu damen bosok. Lalen reganti lah. Pak anu Pak Guru bojone ya kon bali dhisik nyong lemes lah. Sing nambahi sapa lah. Status maning, Bu. Sampah ke sangune akeh ibune. Men rata dibagi lah. Selamit banu pun sewu niki nggih, Pak. Wis arep nanggap ngesuk. Amin ya Allah, nanggap kula dok napa kali batire. Ya karo batire. Kowe tok sing lagi ngapa? Mbok nyong to. Oh, kon asah-asah. Iya, aku nasi piring. Ya. Dari panas, Mas. Mas Badut. Lho lambemu ngapa lah? Oh, gemblung perut gemblung wis bubar bae ora usah dibawa ni. Prenta-prenta ora kelem bawa. Men, jare kok nyong bawa nek nyong karo jago nek karo jangkek ngangeng. Ongol kepriwe? Nah nyong angel nek jagleng kowe lho kepenak. Apa langkah badut liyane yo? Langka. Ora sing nganggur apa? Iya. Liyane wis padha bali. Liyane wis padha bali kabeh. Oh, sate sot. Ah, kon aja ngisat-ngisut. Abang-abang nyambut gawe nyong wis dibayar tanggung jawab. Heeh. Wis kon mama purung. Purung ping telu. Allah bocah cilik ku mangane akeh temen. Tek deleng jarku kek gulimangan umat-umat kontong akeh. Iya, kena telaten. Dadi kaya wong telaten banget ya. Lah wong makame karo gorengan endhog enak banget. Oh, dadi sambel krosak. Dadi kowe seneng endhog? Seneng. Ari ndogo engko tek gorengna ya. Endhog apa sing paling enak cara Rika? Endhog. Sing paling enak endhog apa? Endhog apa? Kae endhog bebek nek nyong endhog ayam. Salah. Lah nek endhog kruk. Endhog kruk salah. Enggak salah. Cara kowe endhog apa kowe? Doge mertuane. Salah. Salah. Lah kowe lian ndok ngapa kowe sekali enak? Ndok banyak. Salah. Lah kowe penyakit. Ndok urung ngerti ndok iki. Urung ngerti ndok. Bibiku ndok apa, Bi? Ndok kurwok. Salah. Salah kabeh. Lah cara kowe njajal. Cara nyong ndok sing paling enak banget ndok dikukuri. Bojoku lagi nang omah, aki turu. Pak-pak-pak tangi wisawan pak kayu jujuk nanyong arep maring Cilacap. Engko kok gatel banget. Engko enak banget. Jadi ini dikukuri enak. Gagian kok mengko kok enak banget doge. Dikukuri esuk-esuk. Weh. Jadi nek dikukuri enak isuk-isuk. Ya mendok sing paling enak mendok dikukur. Udah dikit pada salah kabeh ya. Oh kok urung ngerti liyo. Kayak bosnya barang ngerti. Kayak urung ngerti ndok. Panas hutan. Hutan panas. Haling-haling. Aja dialing-alingi lah. Apa sih? Aja dialing-alingi minum keton. Bolong ibai apa? Iya kan. Capi gunung. Hey. Yeah. Hey. Ah.
irama banyak menghias rasa. Orang ini ya bos. Orang diterusna. Orang lah. Yuk diterusna, mumpung ngasih hake waktu ini. Mari dangdutan maning. Najan waktu sarato. Bok mati kesel. Kok nembang ratu gedam sih kan mau? Nice, manusia nembang. Sambung. Oh iya, kok pengen. Bocok. Syukur bisa nyapa. Thank you.
Kepenak aja liren. Eh dipijeti. Liren disit. Nyong.